Kasih kata sama ayam nih. Kasih kata. Alhamdulillah kasih. Ya tak video nih wong sik kayak wonge. Kita yo kayak. Bapak ini mana pripun kabare? Sae Mas, Alhamdulillah. Sae, Pak. Sang mboten tumut panen. Nggih. Wakil putune. Akal putu nggih. Wis sami mawon, Pak. Beda, Pak. Sikot iki. Terus. Nganda apa telas iki, Pak? Nonton ngikil. Halo, lagi ngomong tadi kandang ayam spesial hari ini di kandang. Halo, Pak. Tumben ya keten ten mriki iki napa iki acara nih? Aku kan ngawasi Le nimbang. Oh iya, wis saman nek no. Wis ngelalai PJB wae nganggo tukang timbang ra umum. siap. Alhamdulillah. Umur pinter gitu. 42. 42. Mudi ranu nih. Sarengane ngeten iki. Kelas. Rambut itu ya. Rati pitik. Lha iki swaya tamasya berarti nek rati pitik. Rati pitik. Pitike atuh. Dadah. Pundi? Etan. Uprak ae. Iya. Tukang timbangan yang ngelale PJB iki. Perang mana nih? Orang Babua. Wong Babua putih lagi. Alah sak wonten es tak kopi kena es. Ayo kena. Oke. Jali na uri bener. Jali. Nyembeng kan? Gimana? Ya cekak sih, Pak. Kalau tekan ngomong, Pak. Ngomong Juragan anu tuwek wono. Mangkat urung. Lah mobil kok sering kandang ramah kapito iki. Ayo kamu sih. Kawan toh yang ada. Mobil kok sering kandang mantap. Turane lagi kan Cimo Samudra. Gulung ini di lokasi ngene kantor sen. Sudah tinggal ada turah. Yen wae kuwi. Jenengan wae susila ora cedak. Turah saking nasisan, lare jenengan ngeterne yang batu. Iku serso ya, Pak. Neng ngerti kono ya. Halo, saya tangi. Ya walidi. Walidi. Ini dari itu turah puira ngono. Semuanya kan wis ana kebet-bet ya. Pitik 3 kilonan punjul lho, lar ngedet piye? 3 kilo ki sipiro iki? 6. Ya 10, Mak. Mana 10? Wah, nek iki sing bo gedhe. Tapi ya nek sing gedene enak. Ya semeter. Titik selawe ning likur nek di 10 kan. Pati nang kok udah 3 kilo ya 35 barang saking. Belah ning nggon di sana ae lho. Panen kadang-kadang suci ki lho, Pak. Starti dhewe nggo 1200 swidak. Tender putih kae. Sing nyuper ya si Woyetno kae. Oke, takon apa ngono, Mbah? Panen opo, Mbah, ngono. Panene pitik ya, Mbah. Napa nggih? Tani bareng jenengan, Mbah?
Yo nek wektune, Mas. Pantun apa? Pari ya telo yo pari. Nek ngene iki kok kacang. Ini kacang. Ini bar pantun kayak kacang ngoten. Kacang. Cangkul kacang. Tebing ngoten niki. Anu nih. Dua tenang mungkin culung dia. Oh gitu ngrian. Kali dalam mlebet nika pundi nih? Ada pelanggar ning lho ada. Oh. Langgar ngene niki. Iki langgar ngoten. Mboten tepi. Wis dina bali ping 10 kelak. Enggak telek ning kula putih niku. Betul. Ler griya. Asale tanam pantun setahun pindah apa namung? Tahun pindah Mas. Oh, tanah garing ya. Ini nama tonjon apa? Bener pernah diuritke ngoten. Tanah garing ora. Yo nek kurang kerep ya kayak sing Di anu, diken galengan ngoten niku. Heeh. lukang-lukang. Kang gawan nggon pawitane. Kirane sing duwe iki. Ya nek ndi motone bareng paling sangke dhewe ni. Kewandel men wae. Nang kres ngopemes. Ngono ge telo mrambah. Nongge nyari mriki jenenge. Nggih. Bendi kan. Nggih, mantu nang maghrib aja maghrib. Ki masuk mulih mriki mulih. Madang ya Bu balen. Ngasar madang kan. Serata ngudang putu berarti ana. Ora putune layu-layu. Layu. Penageng putu. Baru pun SMA. Nah ini. Rakile. Ki mampir ngemasak apa langsung kirim, Mas? Kirim ekor piro? Prayo rata kaploso ya. Gong jaluk tutup nang sapa? Lah ploso jaluk sapa? Anu dia belanja dia. Dia dhewe. Dia pribadi dhewe ora ngurus Pak Joko. Nalok samudra apa? Anu dia nyampe PT dhewe. Ora alus samudra. Demen nak cikal bakal melu manu diune Arif sapa? Tentu Sari apa ngendi? Arif. Gue mobil Grand Max podo putih kan. Oh, Sing Arif bulilir ya. Halo bola spesial hari ini di kandangnya Pak Aris Sugianto bola Poko. Ses. Disarut tang rong dino, ora mari. Lah aku mau mles bengi itu ya ora madang jam 7 lho, masuk angin. Nah, wis kudu mana iki? Wis ngapus ketok. Gawan. Mungkin anu nggawe impus ngono lho. Nah, aku kene Tanane sepion. Iya, ana sampeyan. Aku sak nggon turu. Lah aku lho yang pacitan, enek arep pucuk turu sik ngantuk. Iku sementing aja melu seminar, aja melu rapat ngono kuwi. Aku tak turu, kejogon ya aku gegan. Dadi DPR sing kene demo e. Digugah baru. Turu. Tapi cetas alasannya semari undang tenan terus. Nah, kan bapak pernah ya urus BBM urus apa? Batane bapak. Ora turu, arep jegur kana ngene ngono plem. Kasu dia ngono. Dagangnya BNI.